Wah, Dek, kowe yo. Selamat. Selamat. Iki anu, guys, sing dadi manten loro, guys. Terus awakmu itu sing awakmu dadi anu. Yo kingkong anu man. Yo. Kowe dadi anu man, guys. Yo. Ajar wis ya. Kayak anakmu lho. Mabuk dikit-dikit ngompol. Nang kubu iki kene kek ngompol. I love you. Aku seneng aku tak ngene kok. Yo, jangan sepenak. Dari badar ya. Ayo, piye? Yo, wani apa enggak? Juga wani to. Kulino meneh to ora. Berarti kelaru meneh kok aku. Oh iya. Kowe keranjingan. Gone pakmu kok duboi. Ruwet iki. Mapan dasmu karepe masih sing ngomong lho. Kon nglompati ora kok dubu. Sing mari yo kowe lho, Bos. Heh? Sing mari yo kowe. Omong gasmu iki. Ini. Lah kok encuk. Kulino nyekel mentok, guys. Pas ndok. Kulino nyekel mentok.
Ngene ya. Ngene. Pinggir jalan pipis nabang ditunggu. Oke. Loh, ayo. Saiki gawe wayahe dadak telu ditok ning kabeh. Si bareng